penyakit kowe. Ayo. Rasa aku kan bebangal. Mungsuhmu aku pecah jasmu kowe. Ayo. Tamakno mati dhewe aku. Baik. Wah gledek. Ngapopo. Ayo. Mati. Waduh gendho. Ngapopo. Ayo ketokno butimu. Ya. Jadi bejo jasmu wis kowe. Tibano mati. Wah, kecul apa ya? Ya apa meneh iki? Ya guys, pusaka ayo. Wajrat. Wah, aja. Tak tegur kowe. Graji ketul ngene kowe. Ya wis pusakaku ora ono sing wajas. Ayo balesin. Piye balesin? Ayo tokno butimu. Ora arep. Wis ya ora cocok. Ayo, wira bebalak. Aku ora tok bales isih delok prajurit padha kae. Ayo, kake tibane kali aju. Ora. Terus kula toyo nang mawon. Udah kula tepi baca Jawa-Jawa. Kula go pusaka, kula go graji mesin barang. Udawa ora apa-apa. Wareng kula awak Surawarta Jayawrata ibayu foto-foto. Dugang cakep kula, Pak. Wah, prok ngoten kula iso buka. Wah, le wadeg jejeli sikil. Hop. Ira. Kok sikile Udawa kok jempol niku tretemen. Ambune ra karu-karuan. Watih kok trobo. Mertuane patih ya trobo. Terus kula dibancing teng isor candak bangekan kula gabetke blek. Kontal mencolot. Wah, gayeng banget. Kowe kalah. Kalah kok gayeng. Sing penting surake, Mas. Medang nek sepi. Yo kalah nek gayeng. Kaya kowe mau nibani wong mboten canggih. Wis ora canggih. Kancane do geger kok kaya sing dicanggapke. Ha iya. Dur lho, rene le. Nene. Yo, Kartomarma wis kalah, Jayadrata wis kalah, adimu lanang Durmagati wis ora kalah. Terus kono nek Sencaki iso tok kalahke, yen perlu Sencaki tok Pulasara tok peksa ndelikke Lesmana nendi. Nek ora gelem ngaku Ndarawati Buyuki Bathang Sayuta. Kados pundi pawartanipun rowan. Sampeyan metu njaba kok suntrut guayane. Ono menapa man kok pucet pasuryane ya. Nderekke bapa Pramban Sukalima mlebet wonten kedaton ing Ndarawati. Kula nyadong dawuh putra Banjarjungut. Kados pundi Paman Arya kepareng kula cemadhong dawuh ing tlatah Sindhu pun Jayadrata. Paman kados pundi kepareng kula cemadhong dawuh. Ya, Mas pripun macam dari Mas? Itu gawe napa ngoceh nek takon siun Prabu Ndarawati bab lungane Lesmana Madragara. Kok malah sampean metu njaba kok kajak raine kok rande getih. Napa diurek-urekke napa kriwikan dadi grojokan, Mas?
Dirsasana wonten dawuh. Wiwit budhal saka negara Ngastina sejatine rasaku wis melang-melang kaya ninggal Jabang nang tepi ning Balumbang. Ya disababake saka pangreka dayaning Kakang Penemban Sukalima sing saktenane ora iso nuduhake menyang endi dununge Lesmana banjur etok-etok kepengin njaluk pitulung tumbak kenceng marang Sinuwun Prabu Ndarawati. Ning sumurupa ngger bareng tekan kono malah salin bubukan, salin rembugan. Lho, salin rembugan pripun? Kakang Penemban Durna sajake kentekan ngakal. Panjenengane wis ora iso ngulir budi wekasan banjur ampyak awur-awur sak geleme dhewe eneng kedaton malah nguman-uman karo Sunan Prabu Ndarawati. Sang Nata Kresna sajake ora karenan penggalihe kongkonan karo Sencaki. Kakang Begawan Durna dilarak karo Sencaki saiki diajar ning alun-alun. Wis kana demangkatan arep glutuk Sencaki kana. Wah, tenan to, kula wis batin. Niki mengke urung rawuh mesti dadi ajang rempon. Wah. Merang tangan landesan dengkul niki. Rebutan kemiri kopong. Rebut balung tanpa isi ra ning gunane. Merga pawarta sing tak krungu jebul ora ming Lesmana sing lunga ning Samba anak Ndarawati nggih minggat. Ya, pancen bener lah. Mula kula iso matur rebutan kemiri kopong. Sinuwun Prabu Ndarawati Koko Prabu nedenge kodeng penggali merga menggalihake anake nggone lunga saka kasatriyan kok dijaluki prisa ning endi dunung Lesmana mula ya ora gelem tuduh kene wis memper. Ning Kakang Durna ngeyel nika watake ngonten nika pendhita goblok sok keminter nika. Dene pripun Mas? Sencaki didhawuhi Sinuwun Prabu Ndarawati tanpa taliwara dasare nganggo pawadan wis sengit. Durna dicandak saka mburi dilarak metu ana ing alun-alun diantemi sak gelem-geleme. Wah, bojo malih mulih mawon Durna mudhar teng mriki mbok ben. Aja edan kowe. Ya witena kok pendhita kok senengane apyak ora usah geleme dhewe. Ngrepotke anak-anake. Niki mengke sampean ngawe Kurawa nak ken kantemi Sencaki ken ngluwari Durna le dipala Sencaki. Iya, pancen ngono. Kono aja menyang kono arep do menjoto dase. Piye le? Oh, kok kula boten ajeng welu-welu musuh kok Sencaki, musuh kok gali. Wis bakal iso pecah. Oh, sampean maju nek arep kewirangan tenan. Ning Bapak Durna Tipulasana, niku Kakang Jayajata katowaru kon maju sing sok seneng gelut. Coba wis suwe ora gelut karo Sencaki iso menyang apa ora? Ora dene bendina ngombe jangmu sehat lelaki. Man, mboten ketan klungsu. Tak jajale tak luarane Begawan Durna kanale mesakake karo wong tuamu to le. Tinodati lamun katututan
lamun mangsa prawira tiktaya Runanggono magawe gelarira angwang Semarat gelak-gelak ibu manus maning jajaran Sukertaning bawana bangsa telek wis diakim ora mokal bapa Begawan Durna ora entuk papan mergo tok pulasara sak penak-penakmu dhewe aja girang-girang gemuya aja mesem guya njo gleleng pacakmu konangan Kartomarma iki kang bakal malesake lara wirange Begawan Durna ayo yen perlu aja mengko ijen Kurawa sing gawe dak-dakaning pasulayan cetha lamun Ndrawati lagi ke taman kanan kaya begini kok dadak kowe golek Lesmana dadak takon Kanjeng Koko Prabu ora tok babati gamanmu ora tok bongkoki gendera mojo takon dosa Angara Ndrawati bakal sarahku anda ganggeng rambut krikil untu wah sumbarmu kowe wani dilat siabang parat sagedakan iki aku iso ngundurke karo kowe aja duntang Kartomarma tak entengake patiku maju sejangkah tak keplak ndasmu rondo bojomu dadi bayangan parat Ayo. Wow. Hati. Tahan. Waktu aku Waya. Aduh. Mati aku. Hati, wah, pecah sirahmu, wah, jebol diajak bojo wikat. Mati. Mati. Pecah dia jauh. Waduh. Waduh. Mati aku. Waduh.
Aduh mati aku. Bahaya. Ah! Oh. Wah, Udawa, ya. Ayo aja gawe geger Ndarawati. Tinimbang nanggung sosro wirang pecah jadamu pati. Oh. Ah. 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 Mati ya. Ah. Mundur! Mundur! Wah, jeyek penyakit kowe. Ayo. Rasaku kan bebangal. Mungsuhmu aku pecah jasmu kowe. Ayo. Tamakno mati jeyek aku. Tek. Wah. Wah gledek. Ngapopo. Ayo, mati. Wah, gendho. Ngapopo. Ayo, ketokno butimu. Ya. Jadi bejo jasmu wis kowe. Tibano mati. Wah, kecul apa ya? Ya apa meneh iki? Ya guys, pusaka ayo. Macrat. Wah, wafat sih. Tak tegur kowe. Graji ketul ngene kowe. Aja wis pusakaku ora ono sing wajas. Ayo balesin. Piye balesin? Ayo tokno butimu. Ora arep. Wis jam-jam. Ayo, wira bebarak. Aku ora tok bales isih drok prajurit mono akeh. Ayo, kake tibane lekane aju. Ora. Kula man wis tak bedhek. Ora bakal kalap kowe. Sing kari dhewe Durma Gati diuncalke nibane we ora tangi kok. Piye? Pejah kula paman, mungsuh-mungsuh Sendyaki. Bapadura saged kula rebat. Kula buntutu kaliyan Setyaki. Terus ih, nyuwun pangapunten. Kula kawon mundur, wis ana mundur. Wis ora nggontrol pira. Kurawa iki Marma menang dek kawan. Dalange sapa le menyang endi bayare pira? Kalah kowe iki kena. Mati kula. Mati. Sekarang kena ragawa ning jeruk UGD.
Wah, gayeng wae. Gayeng piye? Oh, kula mungsuh karo Jawa. Matu sampean. Terus kula toyo nang mawon. Udah kula atepi baca Jawa-Jawa. Kula go pusaka, kula go graji mesin barang. Udawa ora apa-apa. Warek kula awak Surawarta Jayawrata bayu foto-foto. Dugak cakep kula kan. Wah, prok ngoten kula iso buka. Wah, le wadeg jejeli sikil. Hop. Iya. Pokok sikile Udawa kok jempol niku tretemen. Ambune ra karu-karuan. Watih kok cerobo. Mertuane patih ya cerobo. Terus kula dibacek cek iso candak bakean kula gabetke blek. Kontal mencolot. Wah, gayeng banget. Kowe kalah. Kalah kok gayeng. Sing penting surake, Mas. Becangone sepi. Lu kalah nek gayeng. Kaya kowe mau nibani wong mbok cangi. Wis ora cangi. Kancane do geger kok. Kaya sing dicanggapke. Ha iya. Dur, lho, rene le. Nene. Yo, Kartomarma wis kalah, Jayadrata wis kalah, Adimu Lanang Durmagati wis ora kalah. Terus kono. Nek Sencaki iso tok kalahke, yen perlu Sencaki tok Pulasara tok peksa ndelikke Lesmana nendi. Nek ora gelem ngaku Ndarawati Buyuki Bathang Sayuta. Weh, Wan, dipetung sik to, Mas. Gelut niku entuke napa? Ya. Sing lara, sing menang ya lara, sing kalah ya mesti bakal dadi pindhang. Ning kowe njajal karo Sencaki merga kowe kuwi Werkudarane Ngastina. Oh, ora dadi Werkudara ora patheken. Kowe iki senopati gegedhuk tetanggulane kiwa Ngastina. Nek nganti ming mungsuh Sencaki kok kalah. Nah, aku isin. Nek kowe iso menang musuh Sencaki, kowe iso ngrampit Ndarawati sing ndelikke Lesmana, kowe entuk ganjaran. Yen perlu Lesmana ora sida dadi ratu, sok lumengser ing Sinuhun Prabu Ngastina kowe sing dadi ratu. Dran, aku sing matur. Wir. Nek dadi ratu menyang kula, Pak. Wir. Badut ki. Wong tuwa duncalke sak geleme dhewe. Candyak dadi apa? Menang Sencaki dadi ratu kok emoh iki. Wong sing digolek iki mulyane. Nek ora mulya rugi. Yo. Piye iki langsungan wae. Asah takon-takonan prasmanan kok le. Ngono. Ayo iki le Dursasana. Ditonton kan. Mriki tonton. Wah, ya Dursasana. Elah. Hore. Hore. Hose. Hose. Nggih, Man, mang sorak pokoke angger kula iso ngalahke Sencaki sampean sorak. Men semangat kula matikel-tikel. Men kula saya gumregah rasane, Man. Oh, trampilo. Kowe iki gene nek kalah dhisik ya ora iso apa-apa. Oh. Oh, piye? Oh. Wit. Oh. Ayo, kowe endo kowe ya. Oke. Dursasana menang ning Dursasana menang ning Dursasana unggul ning Hose. Tak seraki terus le. Nggih, ampun leren lho. Nek leren kula ndak kendho semangat kula. Ut. Wah, bales. Bales wae kok ngopo.
tenanan iki, tenanan wae. Ayo areng apa? Iya jandon ya jandon, jandon ya jandon. Oh, alon wae, Mbok. Sakarepku wong gelut kok dadak. Oh. Ayo tangi ora. Iya mumet e wadake. Piye? Wis ayo. Tinjuke nganggo istirahat kok. Ayo istirahat ya istirahat. Penak kok gelut karo aku ki penak. Ya. Ngaso ya ngaso. Nah ngaso ngene iki nek ora karo gelut ya ora rame. Kudu karo notok. Uduh. Aku piye gelut kok wis ben mendak engko ndak sudo kringete. Iya. Notok ya notok. Oh, saya seru kokan kono ya ben. Wih kok pindho? Gah aku ya ben sakarepe kok. Iya kok le. Weh. Mundak meneh. Cah atos. Ora apa-apa nek ming ndas wae ora apa-apa. Bales nek aku bales. Ora apa-apa anak ratu kok. Adi ratu calon ratu nek ming sirah wae ora apa-apa. Genah nek Dursana kondang nek ndase atos. Ora apa-apa nek aku. Ora apa-apa mbok ping 8. Tetep ora apa-apa. Oh, menteles wae to. Cah atos kok. Ambok ping 4. Ora apa-apa ora ndasmu. Arep wani ro bapak apa piye? Arep wani ro bapak? Aku marang tuamu arep wani. Anakku tak jaluk kowe arep ngopo? Kowe klisikan ben bengi. Ingi, mundur. Semangkean padake. Kowe arep ngopo? Arep ngopo? Maaf. Maaf apa? Tak kira Udawa. Jaluk ngapura. Ngapa ora ngerti ya? Sing ngakon ngruyuk Ndorowati sapa? Sing ngakon mrebut Durna tak polo sapa? Sapa? Ngapa ora ngerti ya? Sapa? Ngaku ora? Monggo. Ora aku tak kepruk bodhem ndase. Aku. Kowe. Aku. Ora ngerti aku kok. Tak rono ya. Ora entuk. Ora entuk iki arep dikapake. Ora melu apa-apa aku. Ayo ndingkluk. Ndingkluk. Mati ya. Hati wong tuwa kok nangis. Ane mungsuh iki kok ngono kok ora nangis iki piye? Kowe tak luwari. Ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak timbali kudu matur. Nah aku tak nimbali kowe sengguni kowe wangsulan muni dalem Pak Guru ngono. Sinae. Wis tuwa gelem ora? Nek ora gelem tak kepruk watu. Gelem.
Sangguni dalem. Pak Guru. Pak Guru. Kelas piro? Kelas 3. Wingi munggah ora? Mboten. Mboten, Pak. Mergane ra ngopo ra munggah? Nginjenroke Bu Guru. Kurang ajar. Rok di PP. Dados tetep suwung. Mboten nonton palange. Kula tak wangsul pelajaranipun bubar nggih Pak Guru. Ora entuk kena mlaku ning kudu nyanyi. Lagune napa, Pak? Lagune sak karepmu sak isamu. Isine iki lho. Gelem ora? Ora gelem tak duduk tekan nggon kono, rombong kamu kono nek nganti mandeg ning dalan tak buandem bataku. Oke wis. Bebek atus kali nututi saben wangi bapak mundut rati cak ayu diparingi bebek atus kali nututi sabun sama niku napa patih dadi contoh kok bebek sak geleme dhewe nututi saben wangi bapak mundut roti Pate sampeyan niku gawe wirang Pate kok ciningan bebek atus kali nututi saben wangi Pate bapak mundut roti wah, ciloko tenan. La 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 la. Bebek adus roti. Nututi sabun wangi. Bapak tumbas bolot. Kok kleru meneh. Cak ayu diparingi bebek atus rati nututi sabun wang bapak mundut rati cak ayu diparingi bebek atus kali nututi sabun wangi bapak mundut roti cak ayu diparingi la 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 bebek atus kali nututi sabun wangi sayodara sabar kok beda lagune sak geleme dhewe ora manuk semaring jajanan sukertaning bawone iblis banget Wondarawati ora kena digawe enteng ora kena digawe becik ya. Kowe ngilani karo dadane Bekawan Turna. Wah, kena daya panguwasaning Kyai Cundha maneh kakon wah dadi lebu Wondarawati, Pak. Sore jajaran sekretari bawone iblis lanat. Wah, gembelo sirahe kleleng pacahe.
Sampeyan wong tuwa arep adol kemanen. Sampeyan wong tuwa adol pamer adol gendung parat. Sampeyan liga pusaka Kyai Cudha Manik. Mangapa kene Netara Ndorowati kabeh bubar mawur sasar ora karuan. Nungsang puyang lakune para prajurit mergo wedi karo Cudha Manik. Ayo saiki Baladewa. Saniki Baladewa sing dadi tamenge wong Ndorowati Baladewa. Sampeyan mateni Baladewa nganggo Cudha Manik ning kosok baline. Mujud dene sampeyan sing mateni Baladewa, sampeyan kula greten nenggala tugel guru sampeyan. Ono. Daging panos maning jajaran sekretaning bawono. Iblis alat, buka repede. Ayo, orang minggat sekong negara Ndorowati malah ketinjau kang Raja Wabeh. Ngidoni ben. Sirah patih kok tidak ora. Prabu Mandura duka ora wedi banget. Langane iku kandhane ngeyel. Wau nek digoleki dhewe rak malah ora ngrekasake wong pirang-pirang. Kon dadak duwe iku pratikel teng Ndorowati barang. Cunca manik dipandeng geret kali Sunan Prabu Mandura. Popo Mrembantuna orang gulung genterane mungsuhe bodo muter muter. Sri Baladewa Narapati Tuwinares Ora Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diapanon Jinawi matur sanget genging manunten upami dene sampun ketingal pradang lelampahan negaring Ndorowati. Yo, Yayi. Tiba padha-padha cernyatanipun Kakang kang sinampiran pakaryan kaya mengkono mau. Saiki aku mingkari nyadong dawuh pangendikane Yayi Prabu Ndorowati mungguh piye apike? Koko Prabu, piye? Supados samukawis ingkang kelampah menika kala wau saged tinambak. Tegese ingkang rayi badhe budal wonten negari ing Amarta. Lho, apa siadi orang upadi marang lungane anak Atmajamu si Sombo? Inggih mangke gampil wonten ingkang badhe kula dawuhi. Sapa kang bakal sira dawuhi? Mboten sanes kejawi namung kadang kula pun setyaki kawan Kakang Pati Udawa. Supados nglari wonten pundi dunungipun anak kula pun Sombo, dene kula kedah ngayahi kewajiban. Koko Prabu kula aturi anget.
awrat anggen kula nyangkul kewajiban miwah kula warga. Nyatanipun kula sampun sinampiran pakaryan dados kusiring para Pandhawa. Menapa kula badhe negakaken menawi jaranan kretanipun sampun pisah kados mekaten. Teka kula ingkang dados kusiripun boten mudidaya ndadosi dhateng kreta lan jaranipun. Yen ngono siadi lirwa kalawan kula warga menawi tumrap kula antawisipun kewajibanan kula warga menika kula ruminaken kewajiban tinimbang kula warga. Mangke menawi sampun purna kewajiban kula nembe kula warga ingkang kedah kula rampungi perkawisipun. Apa Mbitut Siadi kuwi wis bener tumrap kula sampun mawi petangan ingkang ganep. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Ya monggo aja ditinggal. Aja ditinggal menyang Projing Durawati pun Kakeng tut untat tindak Siadi. Oh nggih. Setyaki wonten dawuh. Budhalo kalan Udawa aja pisah wong loro larinen lan upadinen menyang endi dununge si Samba. Cilik kowe iso nemokake tandha-tandha yen to anakku isih urip sartane wis tekaning pati gedhe. Kowe iso nemokake wujude Samba, utuh tanpa ana cacat. Prasta dawuh Kanjeng Koko Prabu nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pangestu utawa pasrahna negara kalawan Bandrajaya. Nggih ngestakaken dawuh. Ana cahya biru maya nglam-lami mudhun ning pertapan gawe kaget. Sopo? Aja kowe tambuh kalawan aku sumrupa. Beja-bejaning wong ora kaya pandhita ing ringin putih peparab Begawan Madubronto. Teka tanpa nglakoni semedi tarak brata nggayo kanugrahan. Katon mencorong cahyamu, sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraning Rat. Kepengin manjing ning jiwa ragam lan kepengin sasana aning singangsana kang lungguh ning palungguhan adi jroning jiwaran lagammu Premban. Mula kang sangga kuwi aja nganti awal sarta grundel dina iki kepareng aku mapan ana ing nganggamu. Kepareng aku kepengin momong kalawan ragane lan jiwane Begawan Madubronto. Sampeyan wae kula mirengke saking jero kok omong dhewe niku. Sampeyan niku pendhita napa rada kenthir? Ora ana cantrik siji-siji kok. Iki sapa? Ana cahya biru maya. Kowe sapa? Gemremeng dhewe. Aku ora ngerti Petruk. Sajake kok ana tanda-tanda trontong-trontong sulak ing kepadang. Wahyu Cakraning Rat aja mlayu kowe. Kowe menyang endi Wahyu Cakraning Rat? Mangkahanggro sesumbar lindu bumi kanggo mambang dosang Wisnu Bathara. Wonten setunggiling satriya lah kok mlajar-mlajar ketingal muwun kadidene tangkis dadal dleweraning luh ingkang mijil saking netra. Wonten menapa Raden? Kowe sapa? Kula Pandhita Tiban wonten ing ringin putih nami kula Madubronto. Madubronto? Inggih. Mula coba rasa dadak tok tutu-tutupi yen kowe takon karo aku putra Nata Ndarawati jenengku Raden Samba. Lho, iki Petruk? Nggih. Kok melu kene? Ah, melu iki mau. Sing bebas bengak-bengok melu iki mau. Ora kok kean aturan pun mriki mawon. Inggih sawetawis Petruk sampun nyantrik kalian kula.
Madubranta wonten dawuh. Kowe ngerti beburonku? Lho, mboten wonten kidang menjangan ingkang mlebet sak lebeting peclabakan mriki. Mboten wonten tetiang ingkang melajar medal pertapan ringin putih. Dudu menungso lan dudu satu kewan. Lajeng sinten Raden? Tarewangi nggonku tapa brata semedi maladining. Nglakoni sesuci sareng jiwa ragaku pamrihku supaya kedunungan wahyu. Nalika semono aku wis kasembadan kedunungan wahyu cakraning ning rada kalepian. Rada lali nggonku netepi kawan syarat kadhebarane wong nampa wahyu. Kedrucut ucapku rada umuk lan rada adol gendhung. Wekasan wahyu oncat. Mongko sak temene kuwi wis mapan ana ing angganing Samba. Mula kuwi kewajibanku lan kuwi darepe ing Samba. Wahyu oncat tak oyak-oyak mapan ana ing telenging pertapan ringin putih. Taos padake cumlorot sak pejagong karo kowe banjur ning mapan ing joragamu. Madubranta wonten dawuh. Ayo wahyu tak jaluk. Mboten niat nggayu wahyu, mboten niat kedunungan lan mboten sarana meksa wahyu mapan wonten jiwanipun Madubranta. Nanging saking pikajenganipun wahyu piyambak nyatanipun ing gosok mriki mboten wonten tandha-tandha piyambakipun badhe uwal saking jiwa raga kula. Nanging katedheta wahyu menika betah mapan wonten awakipun Madubranta. Keparat kowe. Tak ulungake apa ora? Lajeng kados pun diangenipun kula badhe mulungaken dhateng Paduka Raden. Wong nyatanipun kula mboten gayuh. Nyatanipun kula mboten sarana budidaya kedunungan wahyu. Sakmenika lenggah wonten ing Singangsana Adi. Menapa inggih badhe kula dodhok dadar kula supados medal wahyu. Menika ora ugi mboten kepanggih ing akal ketemu ing nalar Raden. Keparat. Ndak wenehake apa ora? Menawi mboten tak longgo warung padukmu. Kowe mati wahyu oncat saka anggamu tak regem dadi darpe ing Samba. Semangga mawon kula namung derek lho Raden. Poh tenan Ndara Madubranta iki. Ndara Samba arep ngrangsang gawa pusaka kok ora ngerti sangkan paraning bilahe kok Pak. Wusus. Angin gede banget nyeblak Ndara Samba. Seneng kula nek dhewe pendhita kok ampuhe kaya ngono tanpa tumandang kok kekuatane tumpuk matikel-tikel. Ora saka karepku Petruk. Wong urip mono mung pasrah kalawan pati urip. Mbok yen pancen patiku kuwi saka Raden Samba mestine ya bakal mati dina iki. Nanging mbok menawa Jawata durung maringake, aku isih diayomi dening Jawata Petruk. Wola nang kene wahyune. Candra kowe sing nyolong wahyu ya. Lah iki menungsane genah kowe. Wahyu tak onyak. Maune mlebu metu mega bareng cumlorot sak pejagong karo kowe nang pertapan ngendi iki? Ngringin putih. Ngringin putih jenengmu sapa? Madubranta. Wo, Madubranta. Lah kae ora panging kowe ngingu kirek gedene semono. Kok pacul cangkeme sisan ora. Wong enak padake kirek ora. Panjenengan pangling kalih kula napa? Wo, dudu genah Petruk. Enu nggih. Madosi sinten? Goleki Wahyu, Truk. Wahyu sapa? Wahyu lanang wedok. Lanang wedok dengkulmu mlecet.
Aku ora caturan karo wong ra duwe, ora caturan karo kere. Omong aku kuwi sak pepadaku. Omong aku mau nek nggo mangsuli wong ra ndedik. Ben. Iya. Anak ratu kok ngono ya tekone ya. Ming ngomongane kok milah-milahke hak asasi. Yo ngopo anak ratu kok hak asasi ora. Wayu cakrane ra tak jaluk. Lah panjenengan menika sinten? Lesmana Mandra Kurawa. Oh wis asal susur. Kumara, Kumara. Tare wangi tapa ora mangan ora turu. Aku nglakoni megeng napas resik suci diri. Pirang-pirang sasi nang alas ora mangan kejaba panganan. Ya padha wae. Ora mangan sego nek panganane iki akeh ya tetep wareg. Ya men. Ngapa? Jaluk Wahyu Cakraningrat. Kula mboten gayuh wahyu Raden Asgamblis. Aku ora percaya kowe pasang walat nyegat wahyu-wahyu ben mancing ning awakmu ya ora. Mboten Raden As ngapusi. Kok gayeng sapa ta, Truk? Ndara Lesmana. Lho, kok Solikin tekan kene iki. Ketara pringas-pringis ken mau. Kacamatanan barang. Solikin dasmu kuwi. Anak ratuwe padake Solikin. Oh Lesmana kok tak kira nek Solikin. Oh ngantuk kok ya metu ki ngopo ora. Ayo tak jaluk Wahyu Cakraningrat. Nek kula mboten pareng, wo titenono. Iki kuburan. Iki rumah sakit. Kowe milih sing endi? Tak antem tengen apa tak antem tangan kiwa? Bareng ngoten. Bareng ngoten. Bareng. Aja manut ke. Jerapah elek kae. Ayo wong kentir kok ya diayu-ayu Gong. Mbok ra lemanken. Wis yamene kok bengak-bengok. Tak pacul telamu lho e. Lesmana kanken-kanken. Yaene kok malah madang. Kancane urung apa-apa kok mojok nang gamelan telap-telep. Anggepe ora. Nukoke kowe apa? Gamelane iki ditabuh sike nek rampung lagi madang. Oh, Solikin iki ora. Ya, kowe Bagong ngece karo aku tenan titeno. Tak limpe we. Tembak kowe nek liwat kon aku ora wedi. Ajeng menapa mati dening aku kowe. Semonggo Raden. Jane panjenengan ngono to no, ndelikke napa to? Aku ora ndelikke Bagong ming iki mau ana wujuding cahya biru ngaku jenenge Wahyu Cakraningrat. Mlebu ning nganggaku. Banjur diparani piyai-piyai iki mau kepengin dijaluk. Wah. Panjenengan iki menengan kok ya kedunungan Wahyu. Oh. Bagong ki ngopo to ya? Kancane geger. Arep nglimpekke aku kowe ya. Hah? Anggepe apa? Nek waras cangkeme bebret bae. Nek wareg arep micek kowe. Mau diaro kowe. Sumene sike Petro nggih.
Kula aturi mespadaken dhateng kawontenan kula, Paman. Kula menika ngantos bingung mapanaken awak kula piyambak. Kula kedah kados pundi? Nyuwun paduka anggen sombo. Sam ketingalipun sampun kedanan kalan kawontenanipun Wahyu Cakraningrat. Ngantos ingkang Paman Ngupadi kemawon boten dipun saruhi. Panjenengan mlajar-mlajar lajeng sakmenika malah nangis. Menika wonten menapa nggih? Wahyu ingkang sampun mapan wonten jiwaraga kula oncat. Wekasan manjing wonten ing pertapan ringin putih. Mapan wonten awakipun tuwin jiwa raganipun Begawan Madubronto. Kula suwun boten dipun paringaken ngantos muntap kebranang katetangi raos manah kula. Ngliga pusaka badhe kula berjahipun Madubronto wonten angin ingkang ngontalaken ingkang putra ing Parang Garuda. Paman kula trimajeng. Ketingalipun kok boten bain-bain. Menawi namung kula kemawon kok boten saged ngrampungi perkawisipun Madubronto. Kersanipun panjenengan gadah tiyang sepuh. Kepengin gayuh wahyu kuwi sok njaluk idi parirane wong tuwa. Kawontenanipun kados mekaten menika menawi boten nyuwun idi parilah dhateng tiyang sepuh. Ingkang Rama dipun sambati kemawon menawi boten saged gayuhaken pun boten saged nyuwunaken Wahyu Cakraningrat saking Begawan utawi pendhita ing mapan wonten ing ringin putih. Panjenengan wang matur njaluk mati. Prawa, kula nyuwun senjata pitulung Rama. Piye iso kasembadan apa ora nggonmu nggayo Wahyu Solikin? Mo iki dewane ya padha wae. Batobat aku ngerti kowe dicecedo karo Panakawan nganti aku iso ngguyu lakak-lakak. Mula dadi satriya kaja sok kaya ngono lho lelakonmu tingkah lakumu iki ora beda karo wong waras. Mula kok ngoten yang Wahyu ajeng kula rebut kula diseblak angin gedhe kontal tiba mriki tobat kowe lunga ora njaluk dipailahi wong tuwa upama kowe mau ki ditutke Kurawa 100 upama kowe mau ki dijagani karo pendhita-pendhita saka negara Ngastina tak kira bakal kesempatan kaya Wahyu kekuatanmu ki sepira to nggih kekuatanmu ki sepira mula kowe ijen tanpa rowang ya ora bakal keduga mateni Begawan Madubronto. Lah kula pripun? Nggonku sambiyantu karo kowe men cukup semene kowe njaluk apa mbiyantu karo wong atuwamu? Ya Mayang Durna kula nyuwun senjata pitulung ya.
Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning astaning asta Arjuna wonten dawuh sak dalan-dalan kowe nangis sak marga-marga ora mandheg tetesing luhmu merga sajake kowe wis metung kowe kelangan karo anakmu lanang Yayi sumendha marang panguwasaning dat kang urung dat sumendha marang panguwasaning Gusti elinga lamun sejatining pati uripe menungsa munut kudu gumantung marang panyakra bawaning menungsa siji lan sijine nanging pati uripe menungsa mau gumantung kawan dat kang urung dat tegese ingkang paring urip kuwi dhewe inggih tur karo meneh sumurupa lamun sejatine sing tok getune kuwi apa jane sing tok getune kuwi dudu blegere si Abimanyu nggone lunga lan panyakra bawamu Abimanyu ora iso urip ana ing jagat iki merga ora dingerteni menyang di papan dununge Arjuna wong duwe anak wiwit lair saka gua garba mono aja banjur milik marang kahanane anak mau nanging pasrahno marang pepesthening kodrat tegese pasrahno karo sing gawe urip elinga lamun anak mau sejatine mung titipan kuwi wae katresnan dan lan anak mau kuwi sejatine mung minangka dadi titipaning sing gawe urip marang kowe kabeh sak mangsa kala mesane disuwun dening kang gawe urip aja duwe rasa awel sarta grundel nanging malah bombonga cetha lamun anakmu kuwi tinresnanan dening Gusti Ing Maha Nasa Arjuna wah Janaka aja gembeng aja jingek satriya neteske luh tiba ning lemah dadi sangar tiba ning kulit gonyehke kulit kena balung getaske balung wah sak dalan-dalan ora mandheg mbok ya mangesti mantenging ciptamu nyuwun ngersaning Gusti supaya ndang entuk kepadang lantaran gone goleki menyang endi dununge Si Abimanyu inggih Kakang Mas nanging mesti kemawon paduka Kakang Mas ugi saged nggagapi dhateng raosipun tiyang sepuh ingkang kecalan anak kabeh mung gumantung menep lan urane wong tuwa yen wong tuwa sing wis iso nggawa marang tuwane mesti wae ora bakal kaya ngono kahanane nek yen wong tuwa sing uming ora iso netepi karo darmane minangka dadi wong tuwa mesti wae petungane cethek kaya kowe kuwi Setyaki wonten dawuh Samba wis bali ih kula ngaturaken sembah kula kunjuk paduka Kanjeng Rama lho ngopo nggih kok nangis kowe iki wis gedhe kowe iki wis dewasa kok banjur nangis glolo kaya bocah cilik sira lunga menyang endi inggih netepi dhateng raos kula anggen kula kumacelu lan kepi kepengin kedunungan wujuding kanugrahan mongko wanter jagat sampun ngabaraken bilih Jawata badhe nurunaken wahyu cakraningrat kula rencangi tapa brata semedi maladining wonten wana Rama waduh bagus wis katetangi rasamu minangka dadi anak Kresna nglungguh ana por debek mentas awakmu dhewek ya nggih inggih lah sak banjure nanging sareng wahyu sampun mapan wonten angganipun ingkang putra sajaipun lagi kalepyan ingkang putra ngantos kula nrajang wewaler saking wahyu menika kala wau wahyu cakraning Raton Can Manjing wonten ing pertapan Ngringin Putih wonten pandhita tiban namipun Begawan Madu Branta wahyu mapan wonten angganipun Begawan Madu Branta mongko sareng kula suwun piyambakipun boten kepareng
malah ingkang putra dipun seblak Mbah Kontal dawah tebih. Rama. Kula nyuwun senjata pitulung maduka tiyang sepuh kula. Menawi panjenengan boten saged gayohaken wayu dhateng putra pun Kusuma Kilatmaka kula entrengaken pejah kula. Arjuna wonten dawuh ayo ditonton kaya ngapa wujuding Ngadi Brata. Sia-sia to. Amin. Pamer. Aku teko dumeh ning burine Pendhita Ampuh terus plirak-plirik mripate. Jata sirahe. Piye, Truk? Migren. Migren. Ayo tangane Ndara Wijasena iki rak gedhe. Tembel ora ya. Bebeke aku. Iki sapa Petruk niki? Sing ireng niku bekas copet. Oh, nggih. Sing dhuwur niku bekas gentho. Gentho pasar. Pasar Wonosari. Lah sing bagus iki niku bagus ning Dokmes. Bojone oke ora tau tanggung jawab. Niku wonge sing ngarep ki jenenge Kresna. Biyen dekno jenenge Mukidi. Apa iya? Nggih, saniki wis dadi ratu. Terus keleleng. Sing dhuwur jenenge Werkudara. Oh. Biyen Deknom Surana. Nah sing bagus niku saniki jenenge Janaka. Biyen sapa? Biyen Tosia. Kowe wis sumuk nyawamu apa kowe? Kanggere engko dipolo karo Ndara. Jangan mohon bantuan sama saya lho, Dap. Aku nggak tahu pokoknya menakutkan deh. Wah, apa tumon kae? Pono kawan ngelek-elek. Kowe kurung ora? Ora. Muni apa mau? Kowe dunekke nek biyen nom-nomamu copet. Sing muni sapa? Petruk. Wong edane kok digugu. Kowe semen sak uni-unine aku ora tau nesuk karo Petruk. Copet cilik-cilikan. 3.000 edoyan. Lho dunekke 3.000 edoyan. Ya wis semen, wis sak karepe to. Kowe kudu nekke gali. Dicenono anggere rampung perkarane. Kecek mudar. Nggih. Sinten Prabu Kresna kowe? Madu Bronto. Ingkang wingking sinten? Werkudara. Ingkang bagus Arjuna. Kowe ingkang rebut
wujuding Wahyu Cakranirat saka tangane anakku. Iya. Lho, kula mboten ngrebat namung Wahyu menika mapan lak nintingi dhateng gesangipun titah. Mbok menawi Wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang kula sramakaken dhateng kesaenan lan keleresan. Mlengeng saking menika sinuwun nuwun sewu. Kula mboten badhe niat kikara dhateng Kang Putra. Namung inggih estunipun krana kula ikhlas kelan pejagesang kula mbok menawi tasih ingayoman dening Gusti. Ingkang putra kenging pangaribawa ageng temah dawah kalenggak sak jawining pertapan. Upami wonten sakitipun kula sagah maluyakaken, upami wonten cacatipun kula sagah ngusadani. Sinuwun. Rumangsamu ndak kok sepele napa piye? Mbok anggap sepele. Kowe ora wedi ya. Aku nggawa adi-adiku mantasaning satriya sekti kalintang jayaning perang. Sapa jagat ora kebrebeken karo jenenge Werkudara? Sapa jagat ora ngondhangake karo jenenge Arjuna? Kabeh padha lirip karo kahanane adiku loro iki. Yen wis mandhe Gendhewa, yen wis sonclang Gada ora ana kang nandhingi. Yen Werkudara gelem ngrusak laladan kringin putih kene tak kira kaya kinebut dewaning Antaka ora bakal nganti sak suruping saya mengko mesti bakal entek pertapanmu. Nanging sumurupa. Apa dikira aku ki bakal mentolo karo kowe? Apa dikira aku bakal tegel mateni karo jenenge Madubranta? Sinura ing jagat pinaya ing sapapadaning urip Natandrawati ngatasi aku jejering wong tuwa kok aku arep sikara karo anak lanang. Mula coba to pitungan. Apa ana jamak rumahe aku minangka wong tuwa kok arep mateni karo anak lanang dhewe. Mongko kowe didomo-domo. Mongko kowe iki dipunjulake, mongko kowe disunggi-sunggi supaya bisa nyuli para wong tuamu kabeh. Ning kok malah mendhita kuwi pamrihmu ora apa ora coba. Hei! Aduh! Sampeyan to? Iya, Petruk. Waduh, lari. Tua-tua kok doratatanan. Werkudara, ngopo? Mlayu ya mlayu ora nyampari aku. Edan nganti bablas. Nendi, Petruk? Truk? Nendi kowe nyemplung-mlumbang? Ayo ben nek armani nututi mbak nyemplung. Munggah. Ayo rene ambuyur ayo. Munggah. Ambuyur rene. Wah, Titenolo. Ngelokke Kresna kakangku. Copet. Aku Gali. Janaka wong Tukmis. Ku anggere kecekel Titenolo. Wah, mu inggih sampun to Rama. Ya men. Batur ora diwulang. Sak penake dhewe. Udara? Nggih, lungguh. Ayo. Yo ngati-ati to. Mencelakakan satu orang ya kuwi. Ndara Werkudara ngoyak aku nyampluk Ndara Kresna. Ndara Kresna krungkep. Malam ini Kresna jatuh. Nak apa? Yo, rene yo. Emah. Oh rene kok Madubranta wis ra ono, pengayomamu wis mudhar. Madubranta kuwi jak si Abimanyu, njaluk tulung Abimanyu. Saman kok yo ora omong to yo. Tak kira nek pendhita tenan kok. Kok dadi ora omong ki piye? Mbok yo omong. Ditaroro kelimlak idak ndase. Wah, iki esuk iki ra aman aku iki. Bareng gamelan kowe engko. Apa gong gareng cenanangan? Tuwekane arep ngopo? Aku sirku iki mung arep delok rung sende-sende malah jomplang kaya apa-apa.
Ah bejo kowe ora numplake bonang. Abimanyu wonten dawuh wis entuk wahyu bungah kowe. Inggih. Nyuwun pangapunten menawi paripaksa kedah kula damel sakit penggalipun Kakang Mas Samba. Samba kuwi engko urusaku. Oh ngaten. Wong kurang nglakoni kok gaya wahyu ki entuke saka ngendi? Soleram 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 anak yang manis. Anak manis. Wah, kowe iki ya ngapa to kowe? Mbaya sumen. Wong aku sing dunekke apa-apa wae aku trima, nganti aku kesaruk. Kowe tiba wae aku trima kok. Kowe iki nek ngladeni Petruk kowe iki kaya wong edan dhewe. Kowe ora kajen. Mangkel. Mangkel mbaya wis. Kaya ora ngerti karo Petruk wae. Mbaya wis to Kang Mas ki. Ora usah dadak ngladeni Petruk. Sedikit aman. Rada lerem. Menawi ngaten iya, Mengko pun wae dhewe kang bakal nambak karo karepe si Samba. kula semanggaken. Arjuna, Wonten dawuh. Samba tak penggake iki, anakmu iki lho, tok tangisi saben dina mau ora. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kowe wis entuk wahyu nggih. Mula mekaten Rama. Kula iki sampun kedurungan wahyu cakra ningrat. Iya. Aku banget bombong karo kowe nggih mekaten Rama. Wah, Janaka picak. Didelok siki. Aja njur mempeng. Jaluk. Gong, jaluk rimasane, Gong. Iki gunyorke gondas iki selak menjoto lara tenan, Gong. Piye diplotot apa? Plotot dasmu kok. Menjoto kok diplotot ora. Kowe nglidik kok kowe. Kancane wis do kesel kowe isih arep pentas terus. Oh ben. Kak senengku ta ngopo? Kowe arep pentas terus. Kono ora sampe melu kono. Gegeden awak ora. Turu kono. Dipenake turu. Ora. Anak lanang. Inggih Rama, iya. Wah. Apa? Ngapa ora ngapa-ngapa? Siap-siap kok. Ah nek des ora ya. Mudar tenan. Anak lanang. Anak lanang aku ya melu mangayu bagya. Wis makasih. Saya cedak e. Nek dies ngono silaka. Wah, dadak nggawa bagong. Oh, ben nggo tameng kok. Iya. Nek nendang-nendang niki. Oh, niki ndase wis dididik nggo gawe kijing ra terdas kok niki. Atos tenan niki ndase. Sak suarane niki. Ayo ngger bali.
Janaka unten dawuh Mas. Wah, anak mison junjung meja. Aku bombong sami. Kula nggih bombong Kang Mas. Edan. Edan. Dah bangun. Asul. Kalau pertapane ning kok ketingale pun lebur luluh tanpa dadi. Lah dalah piye iki? Sombo, wonten dawuh. Ya piye nggonku arep kandha karo kowe sayektine pancen kudu ngene lelakon ingkang kudu mbok sandhang. Inggih. Menapa sektinipun panjangkahipun ingkang putra menika kala wau klentu? Ora. Yen klerune ora. Ning ngene. Kowe percaya karo wong tuwa apa ora? Ih, ler batos kula pitados kaliyan Paduka Kanjeng Rama. Nggih. Saka panyawanging pun Rama mongko panyawangku iki kasalira dening Sang Hyang Bathara Wisnu kulup yen kita njangkah sarta kita nggayuh kawan tumruning wahyu taunana windanana kowe ora bakal lakon kedunungan wahyu lho sababipun menapa kirang anggen kula dados putra Paduka monggo menika pendengan menika kondang titih Sang Hyang Bathara Wisnu monggo kula putra Paduka menawi seketinipun kula menika kepengin kedunungan wayu kedahipun Paduka Kanjeng Rama menika nggayuhaken dhateng ing putra. Sampun ngendika kados mekaten menika tegesipun nyerik-nyerikaken manahipun ingkang putra. Panjenengan menika sepuh malah ora arek dhateng manahipun anak. Iya, sakarepmu ning aku kandha panane. Mula tampanen lelakonan kodratmu iki kanthi ati sing lomba ya Samba. Aja pisan-pisan kowe nerak marang kodrat, aja pisan-pisan kowe wani nrabas kalawan pesthi. Mundak malah salah kedaden uripmu. Tampanen Samba, tampanen. Jagat wis ane ngubut ora wayah Bathara jagat. Rama. Kula aji-aji kados dene pengaji. Kula sunggi kados dene panjenenganipun pusaka. Saben dinten kula sebat asmanipun Kanjeng Rama supados saged nular dhateng ingkang putra pun Samba nanging tinemunipun jebul panjenenganipun setunggal tiyang sepuh ingkang mentala dhateng anak. Kula nampi nanging kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndarawati Rama. Mentar Raden Samba nalika semanten anasak telenging wana. Semusuping Karang Pradesan minggah harga medun gunung. Nalika semanten ujaring para pinisepuh, ujaring para pinter. Wangsuling Raden Samba menawi wonten carita Samba Ratu.
Durung. Werkudara. Wah, delangap-delangap neranyak karo wong tuwa. Ya ben. Kondang popong babarake madu bronto wibabar Abimanyu. Mula pana kawane doting clinguk neng kono jebul ngerti nek kuwi Abimanyu. Abimanyu entuk wayu. Aku ra entuk wayu ye. Karo Siswati. Wah, kegeden. Gayo wayu ra entuk. Karo sapa to sapa? Piye nek gayo wayu ra entuk apa? Entuk tape wae piye? Mah. Pokoke aku kudu njaluk mati Abimanyu. Wayu manjing ana ing jagat ing Lesmana mantra Kumara. Utar. Aku lali. Lali nek mungsuhan Werkudara. Mempeng nganti Lesmana dintingglis saka mburi. Aduh ya ampun aduh. Aduh. Mongko tak rewangi. Lek ku nglucu kaya ngene iki ora entuk tamban. Salah mungkin. Monggo iki horeg lho iki. Dong, modar kowe. Kowe to sing ngarani nek Ndara Lesmana mau soliken kowe to kualat. Oh, soliken ki malati asli. Agi dilokke ken kowe nek guyu kok ming mleweh tok to. Sing ngelokke langsung jungkel saka panggung. Kualat tenan yakin. Soliken ki wong ngerti sadurunge kuwi narae. Milih yang kowe luwih tuwa 7 taun. Boyong kandhane kok. Jare ben gles mati ngono. Jenenge sapa? Romat. Kok lanang? Mbah kowe. Sik digoleki ya sing ngono kuwi kok. Mane arep golek jeneng wong wedok sing jenenge Mujidal. Ayo ora ana ta ya. Ayo. Aku ditinggal sirah kowe kok. Syukur rasakno. Indah wae pokok. Oh, rawa. Wah, arep bales ya ora wani. Ngantem Lesmana nek bapakne ora trima mangsa bodho. Pik. Aja ngono, Mas. Aku iki wangi kowe kok bareng wah celaka. Luweh. Duryudana nesu tandangi dhewe. Aduh. Wah, bablasan iki lek pentas. Rekoso iki aku. Sumangkah anggro sasumbar Lindhu bumi gonceng Wah, gembilo sirahe wong Pandhawa gleleng pacake iso ngubah-ubah katentremaning anak lanang. Wah, kenceng Brontoyuda.
Kok mesa ora pas to? Aku wis krasa nek arep kalah. Joget ping 3 ora pas. Monggo tepakane wis diantep-antepke. Mesa tak jogeti kok ora pas. Pancen ora cocok dadi pengendang. Wis aku balekno, aku uncano mesti aku arep tak uncalke ning Soko 5. Iya. Ning sing tenanan lho. Wingi tiba Ploso Jenar aku. Dadak ngebis. Wah, iya saiki tiba Soko 5. Halo Babu. Halo. Halo Babu. Halo Babu. Joget ora irama. Ayo Le. Ayo. Kenceng Brontoyuda jebol dadamu. Antem sampak. Wah, kuwi aku sing muni. Salah ra muni-muni ket mau. Cah dadamu. Bablas. Piye ta iki?